Pripun, Bu? Iki tulung cantelke kupat iki ning arep lawang ya. Oh, nggih. Nduk. Nduk. Napa, Bu? Tulung tukok kemenyan ya. Nggih, Bu. Nyantelke kupat. Nukok kemenyan. Saiki kon nimbo banyu. Kowe milih ibu opo arep urip sengsara durhaka. Bu. Apa to, Bu? Sakwise bapak ninggal kok ibu dadi koyo ngene?